saka blah iblis. Laknat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejangkan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rejo sak praptamu. Sembrono, Senggono. Senggono. Tansah pinaning-aning kawidadan ring sami kula sowanipun ing abdi punanoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil mergo nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat, akhirnya aku dadi sewijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetake ngelmuku, jero cetake kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pangapunten penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun Ambrahmana utawi madhep pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat. Mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sewijining Brahmana ingkang sampun dangu Ambrahmana nanging ilmunipun boten kinaryo damel tentreming jagat, nanging malah kinaryo ngobak-obak tentreming jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho, Man. Aku iki blas ora ka duwe ilmu sing iso migunani ya ming. Ngelmu kuwi sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padhang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Angono kowe iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padhang iki nglakonana sing becik-becik. Ada? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Mergo ana tembungan becik ketitik ala ketara kuwi wong tumindak ala kuwi didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakale kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi. Kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga.
sapa sing bibiti Allah wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketane mung hal sepele, terus wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do di lakoni. Sapa sing bibiti Allah wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak Allah. Merga wong tumindak Allah ki mesti bakal sirna, bakal ketara, bakal musna saka lumahing bumi kreping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah ndak tak perlu nggo. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ing gias iki malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni. Migunani tumraping liyan. Lho ora kaya ngono iki ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padhang iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanono tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padhang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepi-kepi apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking sang penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kowe pepethinganing jalma, unusaning titah. Ngono sak aku gelem mejang sastra cetha paripurna wangsit. Sastra jendra pangruwating diyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wo. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Sunete. Sanes kersanipun iki lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi. Dewi Sukesi biyen gone nampa Aji Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa mongko Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Pendhita sing ora nate ketel kelepetan dedosan kena dayaning Sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu. Kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana. Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Anak-anak Rawana kuwi mergo blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi babar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kae arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun.
matur sembah nuwun tanpa pindhan penemban. Dadosaken bombong raos sing manehipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa cemental apa ta apa ngelmu apa apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung di latir Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Ha. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu, jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten mremban. Lek lu, ha. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mut mejang ilmu, wong mulang ilmu. Kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cemental. Mula pertapan gonku kene iki kowe ngerti tak? Pertapan gonku kene iki pintu gerbang kae wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Loh, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cemental. Inggih, ngistakaken dawuh. Ngistakaken dawuh. Tekan pecerabahan ini kita tahu tau percabahan ini kita sepi mesti tak setelin dangdut mergo hatinya main seneng doan inggi supaya mengko nampong ilmu kuwi iso tinggo dangdut penjenengan mereka kok aneh-aneh kula nyuwun sewu kula suwita kalian pendito ingkang sajaipun geculku marucul namung penjenengan ning mawa apa jenenge mengandung Loh, ingkang mengandung sinten? Sik, kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Pan, wonten dawuh. Aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta iku arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Ngert. Lah, kowe lah caki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya kuwi aku ya ngerti. Dayaku ngelih kuwi aku ngerti. Mlopo iki? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayaku ngelih. Inggih, inggih. Bali suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Ha iki kowe rasa melu-melu nek dayaku tekan ngene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngomong arep gawe rame pertapan. Tebing miring ini inggih kok naminipun tebing miring sakarepku kok rewel sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora inggih inggih engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora sampe lumelu nek engko semakin meruncing keadaannya terus dadi arep dadi gegeran kowe siap-siap iki ngestaken dawu kinten-kinten dayaipun sinten Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki tahe sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa Piyai ning arepa dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisra arep gawe rame rasa kuwatir aku sing tanggung jawab iki ngestaken dawuh kena mundurin iki ngestaken dawuh menemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing ong dereng antos paripurna sami Mbawacana Asal rawipun Begawan Duno Patih harus ngeningin dumro kejok tanpa lapan karya cingak sang perembahan bawur sari. Oh,
Bapak Penemban. Wis nampa amplom. Amplom. Apa mau direm karep-arep terus-terusan edian tenan. Oh, lele kandhang blekutu selalu gembal semarante, semarante. Dipate pripun? Niki rambut boten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Mendikanipun anak Prabu Duryudana kula kedhasowan wonten ing pertapan Tebing Miring. Nang sare kula dumugi wonten pertapan Tebing Miring lha kok loh, niki kok ngamboten ngapangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rak. Menika rak kadidene ponokawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalan kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Weh, lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendhopo nganti aglar tekan dalan ning nganjuk ana ing pertapan, kabeh tirik-tirik padha suwita karo Pegawan Bawor Sari. Iya, wong kali nyandang ya iso ra pokro. Lha iya. Lah ing atase pendhita kok mung kudung cawet kaya ngono kuwi marang piye? Aja sembrono iki popo wewe. Iki lentok nang ngendi? Ah. Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur. Sampean nyawar. Nyawang. Sampean nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula tri mresani kanthi permana jati. Loh. Tak conten nganggo permana jati kowe ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi penita ning pertapan Tebing Miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ning pertapan Tebing Miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madeg pendhita ning pertapan Tebing Miring kene, Bagong? Nuwun sewu sakderengipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan ape-ape kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekena pati sengkuni wilujeng. Iya, slamet Baragong. Syukur, syukur. Kuwi gantosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangino. Dateng kula anggen lumapan wonten ning pertapan Tebing Miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti ya ta praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Iya. Ngerti ya, yen terus ana telung sasi iki, telung candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandang roga. Lho, malah apik sehat. Pun wonten telung sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolah roga. Nandang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kowe sing nanti rembugan karo piyai kok misah kepenak dhewe. Sabar, Kang. Tino. Nek kowe gelem tak boyong. Ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawor Sari. Bawor Sari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi serono tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincong sikilmu ponakawan. Kagat risang ngapirang urinang koki nambet kambet ngong dosang reknaning pawono ya si tukang walangati ngong nangono rawo muaneng kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becek Begawan Durna. Nek niate Mbok Prabu Duryudana iki arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana.
Neng kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jihad karo aku supaya aku suwane negara Ngedina lah sing kapitunan cantrek-cantrek liyane sing padha kapitunan mergo kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunem sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku ana man sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetok nek kula warga Kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batur. Mangkatonan. Ih, ngestaken dawuh. Kula wa dunturke nek iso nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh panjenengan. Lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya onang kono makawe kelari rawang wang sing betengi Begawan Bawur Sari dasar para nyoto kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku sing bakal meksa bali ning para sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene awakmu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene markaning patimu sing ngolena prapteng lalis kartomarmu. Thank you.
tetep lekudu swaru gembol sumaranti sumaranti hawelo hawelo wis ora karo-karuan diwate pripun Kakang Durna Kurawa bubar sarsaran boten kanten-kantenan kados mekaten lampani mlodhuturi mas liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng Semebang Wangaruna Dinetraning uga rapuh Sataning kukila Ring kanikara Sagetar Kene dungane Engkong Kakang Radha Kakang Resi Kanika Putra Wah, merencong warudaya Menapi di Jagat geger Kalebet kayiwangan katra ing hawa panas Krono kawontenanipun pandito anyar katon Ing mapan wonten ing pertapan kebingiring Ing ngagelar kawruh Santa Makata poro kawulo miwa poro satrio lan poro brahmono ingin samyo semuyo dateng pangrai pun sang begawan bawur sari malah rau sing manak akulo kumajelu kaselak lan kepingin kados menopoto pemujutanipun begawan bawur sari teko ngewak ewak akan jagat Kakang Radha niat langan ing kalang iwan Klar pandan moncar Ong Dinon ler kakonang Surem sorot titan padang Kasuran pacaring purnameng kekono Dasari mongso katiko
Gading. Menawi kula mengantar monggo dikulo dereken monggo Kakang Ratu. Sing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrum ing ong mas tunomo sidam sekaring bawun langgeng opo iki ngangwe para begawan bawor sari dasar keporo nyoto lulu kita mboya boso lan panjenengan ulun ulun diwaning poro diwa teko kita mboya boso opo kita bakal nus entuk sop soko panjenengan ulun Pribon, entuk pot. Entuk sot. Soto. Buya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu, Bu Kulun. Kula madhek wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking dinas pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken ulun ingkang bakal ngindhangi lawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo nek panjenengan ngersakaken mekah. Bathara guru kok njaluk tulung karo aku. Kose lagi kok bakal malah kudu nganduk iki apa cah iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing guru-guru awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku mongole ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wola, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene iki. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wajo. Sidik Wacana sapa? Anu begawan Bawor Sari. Konangan iki aku. Nek aku Bawor Sari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendro Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang badar kuwi aleman cah kowe ora. Kowe iki lak Bagong to. Us.
ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya begawan Gendro Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Ih, awak wis ketone Bagong kok. Eh, Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe ora katok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ora iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari lah. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Eh, kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Saka kaya padha sektine padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Tapokmu kapan kowe? Sale ra tokke wondo. Wis pak gak cekat-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku. Wes, Pak, waduh wes. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk ku jane lemu entuk nang ndi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wae dapur ampring kono. Bagong, rasa golek iwak, nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan. Mangani apa-apa nek bar mangan kok tanggo kudung ora bayar, Pak. Pak. Gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk. Reng, kowe iki nang ndi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi? Pak. Bagong. Lah, tenan ta. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nuthuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Ra iku tak nek ngarepe bakule iki malah muni ngopo mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kontene ya salinane. Pripun, Mas? Kowe wis rampung lek nyambut gawe. Aku wis leren lek dadi pendhita. Lakon kok ming opo wewe. Sing nanggap ya ming bolos-bolos enak iki, Mas. Angger dikeki gayeng-gayengane iki ra seneng ora jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis akeh dawuh, Mas. Wah,
mantuku wedok to. Ike Robo. Wah, bojone Buagung kaya Buakoh. Gileleng iki tro, iki meceli kayu bareng nang. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo dik mulai yo dik tak terke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Ya ini iki ki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayani kok. Iso tak tabrak tenan kowe. Rek modal e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih, nggih. Lho tak wangsul. Terus kono ati-ati. Lihat sing peteng. Nglu. Sing padhang. Heeh. Enten nek ora telon. Padhange ra krungu aku. Arep ngopo nang pro telon kowe? Kon jajul kala menjingmu ye. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Pak? Aku ya bingung, Pak. Ya wis rong jam apa, Pak? Heeh. Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Slimane ya wis ngene iki, sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayange ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresno karo wayang, wiwitan tresno karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresno karo liyane, tresno karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar. Wis ora usah ditepuk tangan, tepuk tangane. Aneh-aneh warna-warna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse. Celimen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, dinggo memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Eh iya, bagus. Dinggo iklan ya oke. Heeh. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo, wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo, kula aturi ngisi kanthi wayang Slimen. Sedaya saged sae samudayanipun. Katurakan agunging panuwun dumateng ngarsanipun Bapak Ahmad Zainuddin SIP MM Camat Grabak ingkang sampun kersa minangkani tanggap sabdo. Dene tanggap sabdo ingkang salajengipun noninggih saking Bupati Purworejo ingkang badhe pun suli panjenenganipun Bapak Gendhong Sumraharjo SOS MM asisten tunggal semoga. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli la in syakartum la azidannakum wala ing kafartum ina adabilas sadiit ama ba'd. Niki nuwun sewu wong wis rada bengi tak singkat wae nggih. Selak arak nonton.
kula jamak mawon wis niki. Kabeh Pak Seno sedaya. Sedaya ingkang rawuh wonten mriki ingkang kula hormati, kula takdimi lan ingkang insya Allah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan puji syukur kita aturaken wonten ngersanipun Gusti Allah. Dina niki kita iso silaturahim pinanggihan wonten mriki. Mugi-mugi silaturahim pinanggihan menika pikantuk ridho lan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kaping kalihipun selawat saha salam tansah kaaturaken katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi panjurung donga kita sedaya pikantuk syafaatipun mangke wonten ing yaumil kiamat. Amin. Kaping tiganipun kula nyuwunaken pangapunten, nyuwunaken izin Pak Bupati, Bu Wakil, Pak Sekda ingkang janjanipun badhe rawuh piyambak wonten mriki gegandengan mendadak kala wau wonten rapat wonten Semarang, mila lajeng utusan kula, Pak Bupati utusan kula, Bu Wakil utusan Pak As2, Pak Budi Harjono, Pak Sekda utusan kalih kabak, Pak Gito kabak barjas pengadaan barang jasa kalian Pak Bambang Susilo kabak ekonomi menika pun utus sedaya dene kabak-kabak sanesipun sami wonten acara sedaya. Lajeng saking jajaranipun perusahaan daerah pun wakili dening direktur perusahaan daerah air minum menika Pak Irmawan. Daya mawon. Nggih, lajeng kula nyuwun izin kula tak maosaken sambutanipun Pak Bupati 2 menit. Nggih. Sambutan Bupati Purworejo pada pagelaran wayang kulit Kecamatan Grabak Rabu 2 Oktober 2019. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Atas nama pemerintah daerah, saya menyampaikan apresiasi yang tinggi kepada pemerintah dan masyarakat Kecamatan Grabak yang telah meramaikan peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia dengan berbagai kegiatan dan memperingati Hari Kesaktian Pancasila tahun 2019 termasuk menggelar pagelaran wayang kulit oleh Ki Seno Nugroho pada malam ini. Niki kula tambahi malih nggih, peringatan kemerdekaan, pengetan kesaktian Pancasila babar pisan niki sekaligus pengetan dinten menika-menika Hari Batik Nasional. Nggih, mendo preso Ki Seno Mas Om Narwo. Jadi dina batik mulane kula lajeng nganggo batik. Donge aja nganggo beskap ning. Hadirin yang berbahagia, sebagai bangsa yang besar kita harus senantiasa menghargai dan menjunjung tinggi seni budaya sendiri. Karena kebesaran dan kemajuan bangsa ini tidak terlepas dari kekayaan dan kemajemukan budaya yang telah hidup dan berkembang sejak lama. Keanekaragaman seni budaya yang kita miliki menjadi bagian tak terpisahkan dari kehidupan kita, tumbuh dan berkembang serta berfungsi pula memperkokoh tali persatuan dan kesatuan di antara kita semua. Oleh karena itu kami sangat mengapresiasi kegiatan pementasan wayang kulit sebagai salah satu pilar utama seni budaya Indonesia yang harus kita pelihara, kita kembangkan dan kita lestarikan. Apalagi Badan Dunia UNESCO telah memberikan penghargaan kepada wayang Indonesia sebagai warisan budaya dunia yang luar biasa, sehingga menjadi kewajiban kita bersama, baik pemerintah maupun swasta, untuk terus mempertahankan kepercayaan dan penghargaan dunia itu kepada wayang Indonesia. Hadirin yang berbahagia, kesenian tradisional wayang kulit di Kabupaten Purworejo juga telah berkembang dan tumbuh sebagai kekayaan seni budaya tradisional. Terlebih kesenian tradisional wayang kulit selama ini tidak jasa berfungsi sebagai tontonan dan tuntunan, tapi juga media untuk menyampaikan informasi dari berbagai informasi. Sehingga bukan hanya masyarakat yang berkepentingan terhadap eksistensi kesenian tradisional ini, tetapi juga bermanfaat bagi pemerintah sebagai wahana menyampaikan program dan kebijakannya. Demikian beberapa hal yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan petunjuk dan bimbingan bagi kita semua. Amin. Wallahul muwaffiq ila tammi thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bupati Purworejo Agus Bastian SCMM ditandatangani. Mekaten nggih kula waosaken sambutanipun Pak Bupati
Kula secara pribadi ingkang dados palangaturipun ingkang dados sulisariro nyuwun pangapunten mboten saged rawuh Pak Bupati, Bu Wakil, Pak Sekda lan ngaturaken sugeng midhangetaken mrisani sucal menika. Niki Kiseno pancen cocok niki. Kanca-kanca kula sing nom-noman niku senengane nggih Antasena Wisanggeni. Dadi niki mangke dorak nutuk tekan isuk mergo nek Antasena karo Wisanggeni ra metu arek Bali. Jadi mangke Antasena aja nganti kalah. Nggih ngaten matur nuwun. Saking kula cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang Hyo para rawuh Kakung Sumana Putri ingkang dahat kinurmaten kanthi tanggap sabdo ingkang kaping kalih kanthi menika kita lajengaken tumapipun laksitaning adicara ingkang kaping enem pasrah panampi tokoh ringgit ingkang badhe katindakaken dening Bapa Camat Grabak katampi panjenenganipun Ki Dalang Seno Nugroho kanthi menika dumateng paraga ingkang piniji dalah Bapak Camat saha Ki Dalang Seno Nugroho kersa jumeneng wonten ing ngajengipun panggung sawetawis. Yo para rawuh Kakung Sumana Putri ingkang minulya kanthi sampun kapasrahaken tokoh ringgit ingkang sampun katindaken Bapa Camat Grabak katampi dening Ki Dalang Seno Nugroho kanthi menika sampun purna laksitaning adicara wonten ing dalu menika kanthi menika mbok bilih kula ingkang piniji pinatah karya Noninji, kula pribadi pun Freddy Suwatno anggenipun matur dumateng ngarsa jengandika sami saking purwa madya dalawusana manggih sedaya kalepatan estu nyuwun agunging sih samudra pangaksami kanthi menika sumangga kita pungkasi kanthi wausan hamdalah sesarengan Alhamdulillah irabbil alamin. Usana katur dumateng Ki Dalang Seno Nugroho sugeng amriksani babaripun lelampahan Anta Seno Ngraman. Nuwun kaluwun nuwun. Billahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sarto palwono teng ranu teseng karso ya sing garso miwati ning kanyut ya mas mas jeng jari Siro ring Gusti Sidatagung kelapa tenes lain gawi kena mastu purnomo sidem gawi kena mastu silat meriwang jagat karuno silan tondo kawisi saning di sono sono sinawung lang melopes temas restantur lambain budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap den baradio binur si tunggu pomo peran miskoro karuno giyutim yang jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketekap pasang aning gubito kan pun renggeng berlambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumatining wayang purwo purwakaning kondoli narik lututing boso dungeng kuno ngomusu rosul ini naraso ya karaos mulat cari rohang roso wani murweng diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran ringgit purwo surya condron darum yang kartika pinurba kodrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tu mangkar kaya siram bun kaya jawabating kerbya dadyo padhang ing kutu kutu alangat toga buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan dan mawi jalan padhang terawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan duk mungup mungup mungging hanggeran ing kukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumenu sang bang arko katon semebelak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kita melan gendanu kasir yang Prabhan Jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tamis dangus lain kawlo dasi dinerar sangu poyo buko garap tegal sawai anglur seluruh tanah berdodi sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane sama nih ono pirembagan somor wangi sang ibar kosoyo dangu soyo inggil katon senare jagat pus katon melok telingin keblat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang sama rebut judo rebut tejo rebut kekuung parandiri tatan ono ngemadani kekuunging projo ing astino yang gajah hoyo yang liman benawi yang guru janggolo marmur garing yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo
dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé turta ado kuncarané turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta pisaraning adil praja ing astina menang rut sapada sanamaning sanata dasaraning 10 nama semestani jejuluk sanata prabu duryudana suyudana joko pitana jaya pitana ya sanata prabu gendari suta dastratmaja ya sang tri pamangsah ya Kurawa Indra ya sang Kurupati ya sang Nata Prabu Gandarya Bresa Jono teng lenggamat dening dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yaya sang Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kaswargan kawis tinggal bapak anggenggeng pasir baning perwadyo bolo poro kawulo begambir melabar yaya samudra datan po tepi mewah sangganing poro anungan utung guling perut jeng astino hingga kepara nyerpepe pindo soto metarangan suku janggut teken dodo mabukoh susilastowo menikuto warnanin dia mantri muka parsaning perut jo ada dalem ing paloso jenar erkino patih Haryo Sengguni Yo Haryo Suman, Yo Trigan Talpati. Pati Haryo Sengguni mengatakan, Pujangganing Projeng Astino, Panditeng Sukolimo, Peparabdah Nyewang Druno, Yo Sangkum Boyono, Pandito Buntas Kavrisiti, Paningani Swabarang Pangantikani Dadi, Turtawus kundang, kasih mengan kasekten linangkung bebasan, tinata mendat jinro menter, tinubak bengkung, sinuduk butung. Sangto bebegawan dulu menggerakkan, pamung kaseng pasiban, kadang nuto satru yang terto, tinara Raden Haryo Kartomarmo. Pingwingking hander, melabar, sanggaring puno naiku samyong gantung pasisiran, jejel, riel, rapet-pepet pipit, prasasat atopan dengkul datan poselo. Lobet kata moro sebo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yaya kimonteng mong selabu bayi megar mido jamur barat yang mong serendeng tumbak ing rangap kaya jati ngarangi mong seketigo sanjal mining pacak suci jina jalan rak dio sikap tedamel terandini katingar tidem permanem tanono banek ing walang alisik nadian kegodongan tanong ubah samirono datan wampah kapal semong suarani pradonga menyangarangin miwah pangli ing warangga abdi dalem ngastina akarya asri seneng madaning pasewagan dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun ata agung ing mandura prabu baladewa sigra mrewani pangandikan ata ing astina prabu duryudana dadi kumangguru jeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan
Tenon ning pase wakan bosono maneka warna Sweteng Odyono Miang Panjra Sarwarupma Ranggeng Manik Nara Nara Wata Nara
Kobra prabanyo kangso merat kenyaring teco lelewaran lir lat sisiring adit ong ong wimbo kekandam re mi ingin katiuping maruto maruto mantu ong ong sabaran mangambar ongas Supono mati nilui kono sasmin taning sun jagat wasisaning upodoro kau rabu diring sawat awis dangu rabu jangan diko kanjeng kau rabing manduro muntur merojeng estino hingga ngerayi ngaturakan basegan pono ngerami kunjuk sanda pepoto patuko kanjeng kau rabing manduro sesembahan kulo kau rabu bolo diwo jagat masih saning ubo toro wayah toro jagat Pati Indro jolo dewaku iya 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 sakalanggung bombong rauh sing manaipun ngoroko yang manduro tapi kalau tampiti mbalanipun patuko yayi Prabu Ngestino asung pambaginipun yayi sampun lo tampi akaryo bombong bilawan yang manaipun ngoroko yang manduro namun keparengok lo ngaturakan putio pangastawanipun ngoroko kunjuk merso patuko yayi Prabu Kadang kulo Ngestino yayi Prabu Duryudono kulau cancang bucahing weni dumawaing wijang rumah keting berdoyo saistu anda dosakan cahyo nur cahyo daging rah kayuanan betul anggung kasih kejak nuanggen jangan dikolenggah koko Prabu Bolo Dewo samun buatan kirang prayo kipiswani pun yang ngerokok yang manduro dinten sak mangke meniku pun ten projeng astino yahi Prabu Duryudono paman loso jenar prayo gakno pekeniro hanggun yang adep ngarasani maniro paman batih haryo sengguni kawula nok-non kirana Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk nggir kula tampi hakarya bumbung raosing manah paman loso jener sumawono bapa durna kasekecakno anggen jeng andika lenggah wonten ing datul ya Projeng Estina bapa Penemban Durna kandak belak kuduk soal gimbal semua rantai hawala hawala kalau nunggu ini geger sampun buatan kirang prayogi peswani pun yang ngebobo yang soko limo namun kemarin ngoklo ngaturakan salam taklimi pun yang ngebobo kunjuk ngerso padu ke anak Prabu Ngestino geger anak Prabu Duryudono kalau tambah karyo bumbung rausing mana
Mboten langkung kados kecak nu anggen jengan dikolenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ingkang Bapeng Sukalima. Wonten ing Datulya Negaring Stina dinten sak mangke menika. Apa dene sira Dimas Kartoparmo? Tatanen sanggaring Puranayaka lan Pungga kang modhang gantung sebo. Aja nganti ning padha saur manuk jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Aulun-ulun diwiji. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesemban kula Kanjeng Kakawu Prabu Ngastina Karta marmu kadhangipun Kakang Hyo. Kakawu Prabu. Kakawu Prabu Baladewa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun ngrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Kakawu Prabu sesemban kula ing Mandura. Monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah. Kakawu Prabu. Ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Namung saderengipun kula anyuntak dhateng kegembolaning raos kula. Mugia paduka Kanjeng Kakawu Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena hamba yongi dhateng mrawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu ing Mandura Kakawu Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara Wayatra jagat yayi nalika kula tampi nawala saking paduka Yayi Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikel kan sak mangke ngroko katimbalan sowan muter Garing Ngastina. Anggenipun ngroko lumampah kadi kula gelak daya-daya prapteng Datulya Negaring Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngroko ing Mandura kejawi namung enggal kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun. Mugi kepareng mambah barana ingkang sejati dhateng ngroko ing Mandura. Menapa sakintenipun Negaring Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajange rempon. Upamiya mekaten ingkang roko ing sagah damel tentrem Negaring Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madyaning pasewakan, Yayi, tumuli kula aturi paring dawuh. Ingkang roko nedya nganglungaken jangga, nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Kula nuwun sewu, Nger. Nadyaning ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ingkang bapeng plasa jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun. Mugia kepareng paduka anak Prabu hamba barana ingkang sejati kula nedya midhangetaken ingkang tetela nggir anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa nggir tumuli kababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang Bapeng Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu hamba pati ngarungkut madangi pepeteng penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana. Hendra ingkang puspita rum kasinring samirana mri om saka katung ngas gandanya maweh raras renaning driya ong ong ong
Koko Prabu Paman Hari Sengguni Bapa Turno iki wonten dawuh Yai niki wonten timbalan nggir dinten sak mangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina tamu wonten ing madyaning pasewakan menika istunipun kula badhe nyuntak dateng gegembolaning raos kula perkawis menapa Yai boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasiwakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Nyai Prabu menika emut. Mejinipun Nyai Prabu menika kemutan. Lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek, sami-sami turasing begawan wiyasa ing saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak bala dewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak bala dewa sowan wonten negari Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu Yayi, menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingkang badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging. Kuloran Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga. Ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos caprang. Pandhawa menika kula anggap satru mungging sangkelakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba moh dipurba, kula wenang masesa moh diwasesa, kula wenang mrintah moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken. Menapa ingkang dados kegembolaning raos kula? Inggih, inggih. Menawi kula mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa? Antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh, Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sakawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang begawan wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limrahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi, rayinipun anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu ingkang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten, manggrimin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sabab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak.
Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane adine Duryudana. Kakang Prabu, ingkang kula raosaken pendhak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sabebipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabu Ningestina. Dan wurungo negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon. Ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci dewanci ladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe. Yen Pandhawa diban cindhe, yen Kurawa diban ciladan, wila dalah jagat dewa Bathara mangkir piye Yayi? Kula aturi sabar sawetawis. Samun ngantos dengati Yayi Prabu menika nglepataken dhateng para Jawata dernyatanipun panjenenganipun gesang wonten ing Madyapada menika ingkang nitahaken para dewa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke paring dawuh kados mekaten, tumuli wonten dukanipun para Jawata. Menawi ngantos para dewa menika ndhawahaken welak dhateng para titiyang Ngastina, ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa, nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung. Menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun? Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung wigati Yayi, dumrabi ingkang raka ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu, mboten nate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu. Ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakaken tanpa pamrih. Mila mboten nomo aneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamrih Pandhawa menika manjing wana tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yayi. Dados tiyang gesang wonten alam padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun Dat Kang Purwengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur ngersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawon wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng ingkang putra. Sareng kula petang-petang panjenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Eh, Bloko Suto. Pancen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawolulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair. Ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem.
sampeyan mangparing pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu, Nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun Paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak ndangu lho. Ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados gula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing genthong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lungguh, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan. Kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Oh Durna. Wonten dawa. Tuwuh Durna. Wonten dawa, Ger. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Arya Sengkuni menika kados mekaten kelampanipun. Ah, oh, gandhok blegucuk swalu kembel. Somarante, somarante hawala, hawala. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo waton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumane wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine banciladan. Sing bancine banciladan kon pundi? Sampeyan gula wentah Pandhawa lan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Mergo kabeh niku wis kula paringake wangsane ngelmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ngelmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula pestani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna. Sampeyan lupute kali kula. Ah, nuwun sewu lho Di, dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lha kok kasar sampeyan? Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sakpenake dhewe kok. Lha nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngaten. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pate nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula saiki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mblebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan niku nduwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Ngaten? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngoten. Kula niku brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Nuwun sewu lho Dik Pate, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murid e nampa ngelmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng Pamulangan Soka Lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ngelmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko ning Soka Lima. Jam 7 esuk kudu tekan Soka Lima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka kana Kelasdewa. Setengah enam wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ngelmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung wleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong.
Ajan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Ning nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa satus Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan saka 5. Tak wenehi atos sing balung mleting kulit. Sendika menemban, kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Neng bareng kula tilik teng sekolahan. 9:30 durung ana wong. 9:30 mung citraksi karo Durma Gati. Niku kowe do nggawa kertu, ora. Liyane do teng mburi saka 5 do ciliwi, ora dadal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji iki kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng senthong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih. Dadi aja mlake karo Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane anak Prabu Durna niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda. Sing jeneng Pandhawa menika nganake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para nerpati punggawa Nayaka kabeh sedheku mari telu. Ora ana sing wani kemecap yen nalindrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, ngamarta. Nggih. Mriki benten ratune wis lenggah, nayakane durung ana. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho Di, niki mboten kok elek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta lo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya to, lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika wis ngarani yoga menika tapa brata. Patrape wong nabono kaya tapa brata. Lungguh sila ngadep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sindan Pandhawa niku nggih, apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh ya do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo Sindet Ngastina. Ah, oh, Sindet Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoke sapa? Cemal, cemel, cemal, cemel. Wancine muni sasi siswa ya karo mamah. Pancing cemel. Nggih. Lho, ngandha. Urung wiwit gamelane muni wis sedhe-sedhe kancane turu. Alah, pripun wis sepi. Kondanai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngantos ngalahke ali kula. Ning mang tintinge awak sampeyan piyambak, mang tintinge kanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho, Di. Niki janjane kula mboten ajeng elek-elek sampeyan. Ning kaya ngono niku janjane mung kari srawunge. Mung kari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge ya cilik karo Pendhita karo Brahmana ing mapanane ing alas. Mula temen ngelmune ya dadi tenan. Ning Kurawa niku nuwun sewu, sing momong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinahi ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wong kaya ngono. Nek sampean nyalahke aku, ora nyalahke sampean. Ning ngatane, kula niku ya wis momong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos momong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kare kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho, nuwun sewu, nek carane kaya ngene iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik.
sampean sing idak-idak kula, sampean golek rai ning idak-idak kancane. Kula mboten golek rai ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa Tata Rama dudu. Gurune Pandhawa karo Kurawa ning guru sing apik napa guru sing apik, kok sampean ngalani sing elek. Nek terang ngoten niku ora trima, kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho kula manut ki mau ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang-gerang ora tata. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu pasewakan. Tomar Aryo, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa napa bocah? Inggih tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan, ratu nedeng sine wae kok sampeyan teng slemong sampeyan dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane kok sing marahi nek ora marahi ora. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ayo senengane marahi nek mudun cuci awake kok ora biasa.